Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi ya guys. Dhisik persiapan arep ndak mangkat goleki kaos kaki. Tuh kaos kaki ini ndi ya guys. Dek, kaos kakiku sing panjang nih ndi ya Dek? Dinda, kaos kaki sing panjang ndi, Din? Oke enak. Ndi ya? Selopku sing dawa ki lho ning ndi, Dek? Ning kono ndi? Mbok entasi kowe, Din. Kayak enak ini sambiran. Rokok loro meneh Mas, niku enak, niku enak. Gak loro ngono aku. Sementara Pak Su istirahat dulu, guys. Wis rasane sawah sik lah sikile mengo belewe. Anak lanang kok diomongi kon nyempret. Engko sore tapi nek habis bersekolah. Wong gak paling sak tangki ngono wis Mas. Kabeh nyempret. Lah sing sukete kan urung bar nyempret sukete. Obate iki ngengehno nggo iki latar. Gak nano, gak cocok. Yes, guys, dhisik tak mangkat dulu, engko dilanjut neh videone nggih. Pokoke matur suwun sanget dumateng Mbak Ina nggih sing sampun maringi rejeki kepada Dek Dinda. Mbak Ina tempatnya ada di Hong Kong. Semoga Mbak Ina selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, dipun paringi sehat terus, panjang umur, dilancarno rezekine, dimudahkan segala urusane dan semua family online tanpa terkecuali ya guys. Dhisik nek ndongakno gak pilih-pilih siji-sijine. Yes kabeh ae tanpa terkecuali. Semuanya yang ada di luar negeri, yang ada di Indonesia, terutama ibu nggih, ibu yang ada di Taiwan. Dhisik sumpah Bu, kangen banget komenane panjenengan. Pripun kabare nggih? Dhisik niku lama menunggu komen-komen ibu yang ada di Taiwan. Semoga sehat selalu nggih Bu. Panjang umur, dilancarno rezekine, dimudahkan segala urusane ngono nggih. Ibu semoga sehat-sehat selalu, jaga kesehatan nggih. Kok sampai kangen komen-komenane ibu pripun kabare, dhisik pengen ngerti ngono nggih. Tapi doa selalu bersamamu Bu. Doa ki gak lali kanggo semua family online yang ada di luar negeri, yang ada di Indonesia, semuanya lah pokoknya sing sampun nonton kontene keluarga DC. Doa baik kembali baik nggih Bu. Sehat-sehat selalu nggih. Yo grup awake dhewe iki padahal sing piye? Dhewe. Heboh dhewe. Apane rek heboh iki? Piye yo? Matake done nek Budal mulai ya panasen rek. Kok gak capilan. Lah capil endi? iki lho. Pilih sampean. Iki tak kek ning ngarepe, Mas. Ya kepet Mas budal. Aku jarak kayak aku. Alah engko ning kono yo ngenteni kok. Biasane anggere cek setengah 6 aku rene. Kok mangko. Ben geten dadi tentenan. Ayo ngono. Ayo lah. Saiki nyelot edak kene ora. Bar tegokan kuwi terus lebu ngiri.
gubuk. Helme Yuyom kae yo keri helme Pak Agung. Alhamdulillah wis tekan lokasi, guys. Iki malah luwih cedak sing ndek ben kae kan sik rono terus. Iki kan luwih cedak kene. Ya nggak kedua kali sik do bingung sik golek-golek. Mbak Neng wis isuk mang tekan kene. Biasanya di sini. Ayo nang rono kok montore adepno rene misan Bu, nek mulih penak. Penak ora ada. Penak mboten enten yang mergawe. Lah ya. Langsung mulih iki langsung cengkling. Bocote karine ndi? Lek Sali wis teko kono dibalingi nang gubuk sing lereng kere. Lah sing Yuyom, sing Kang Agung ya helm. Wonge kuwekelen sing keri apamu ngono. Apa helm wis dicangkingno lek Sali misan. Oh alah. Basa roh nggone rek bontote keri ngono ki lho. Nek padha larane kono mosok ndelok gedang sing ning wit. Endi? Gedang wit jati. Alah sok imah mang. Iya. Kuno kuwi ya nggone. Nang ndi? Sing jati enek wit jati tapi tukul gedange kuwi lho Mbah, sing jere ning Suropethek kuwi lho. Empuh kene rek gak. Niku jurang krikil. Teng mriku jurang krikil. Tiba do ning kono kuwi. Lah iya Pak Amin ngene. Nek nggone gawat kok ora usah Pak aku ngono. Nggone ketoke serem. Joko sing ngerono nek diinginane kae diomongi. Lah iya aku gak wani aku nek jaba bature akeh ngono ya piye neh. Kasem. Lah apa dikunci stang ora? Nek apa nek? Anu joke Mas anu. Kasem ning jero kono lho. Betul. Joke tak ngene nutupi koyo ndek ingi. Iya joke. Engko ketoke panase rek Joke tutupi ki anu lho. kemplang panase. Mantole, tutupi mantel, nah. Tidak terlalu panas. Boten anu kena di. Ora apa-apa. Aman Mbak ning kene iki jute ndek iki. Wong sesuk ku lho engko paling Pak Amin rono rene. Pak Yamin ku lho jere montor ning jowo kuncine. Iya lho wong usung tebu, wong usung apa ngangeng. Wong kok ilang tringgih ngoten niku. Lipenan ya ora apa-apa ya, kok wong aku lip glossan kok. Aku lip gloss ki. Lambene klothok-klothok itu. Nggih nek anu meleng-meleng lho Mbak. Aku ya Sing rego murah-murahan kuwi. Halo kalau pirang anu lho Budaya gak ngerapa. Ngene lho ilang he. Nek wekku ki awet. Wong anu kok tak nganu ae apa? wong sing rego 7.000 ki kok ya wekku. Apa? Sing rupane ijo nek dingenek-ngenekno abang kuwi lho lipen kuno. Tapi lip gloss kuwi koyo enek vitamin C apa ngono kuwi lho. Rasane iki jeruk apa ngono kuwi Dik. Windah kae lho kok ya. Wis aman, guys. Montore tak kerudungi jas hujan. Ben ora terlalu buanan. Ngene Mbak Ning malah dikurepno. Alah Mbak melebat iki gak lemah. Golek lemah sing gedhe ngene lho. Krowelno kae lho kono. Lah. Wek kundinge dibreki Pak Amin kok. Ketoke malah nglengkap wek kundinge ketoke lah. Lho, kontake pun jenengan beto Mas Ali. Kontak. Nggih pun, nggih pun. Nggih pun. Iki perjalanane rontok lumayan jauh, guys, mlebune iki. Montore didekok ning kene iki apa engko nek udan, jagane udan ben gak terlalu embet. Kok langsung dadi anyari Mbah kathoke. Aku ngerti model wis gak kudu nganggo Mbak. Ket mulai di kayakno bakul ki aku wis emoh aku. Pinake lho. Nggih. Nggih, mulai aku jenengan tok Mbak sing tak omongi, Mbak iki ora tak omongi batinku. Pak Sanjang. Nggih, lah. Meneng ae kok cukup diam aku ngono. Coba sebet seneng. Lah kuwi piye Mbak mestake nganu? Alah sedengan. Ya penak buka lho tak nggo tang wah ora. Nggo jengking lu suwek Mbak. Pol pokoke. Lho iki parake ndi iki? Ndi rame? Lah. Mlaku
kowe, Mbak, ndak yo iso teko kene. Nek motor ngene iki yo langsung bledas ngono ae wong lanang. Habit yo nangis. Alah aku lo karir lho, Mbak. Nek mantuk. Nggih, aku yo alon-alon ae kok. Lho Mas Ali lho ndek dhisik yo panggah ngenteni aku. Temandang nek bakul bakso mangkal ning kono. Kae Mas Ali kan wis sampe mandek. Wis sampe mandek Mbah kae wis diceluk Mbak Sri. Dadak aku bablas. Lanu, aku bablas sing Mas Ali jere melok bablas. Walah, Pas bayaran ngono kae. paling Mbak Sri nganu. Niki didinteni Mas sampean ning kene ae ngono paling Dik. Lah kene bablas ae. Loh. Lho ngono kuwi ya pas kenceng kuwe Mas ngono ku lho. Dik yo enten, gak tak seneni wong kene yo enek ngene. Arek pas kenceng bokongku ngono ku lho. Kene gak yo ndeger iki. Batore dumbu kene rek. Kok tengah gitu. Lah, metune pas tengah. Lah lek Sali mung kene iki, aku mengane nimpang rono. Endi iki tempate endi sing goleran? Kene ayo wong iki edak iki kok. Makan di sini. Neratan kene lah lho Mbah mangane. Neratan kene lho Yup. Tapi jembar di kono kae. Lho. Rono. Gak ning kene lah. Nganu mangga detik. Lah yo kene neratan kene geno lah. Kene lho Mbah neratan kene lah. Mangot orang gua paku. Lho yo sarapan toh, Pak. Mosok teko-teko ora sarapan. Kebelet jam pira? Story Mbak story aku ya kok kene langsung tandur mbek Mbak Naomi ki ya. Mbok kene wangi bar kene sore. Karek saiki rong. Aku gak ndek salahe. Karek rong duran ngono. Kantong men aku mbok kon wangi ayo Lah yo aku temen yo gelem wong papat nu kok bar. loro adik. Aku sakno kowe nganten anyar. Nganten anyar. Oh diapa-apano urung nganten anyar. Ya Mbah ya. Oke. Oh. Baik. Oke ya. Tak kira semongko, kemang diodol desak. Lah gondol semangka rene lho opo? Lah ya lek aku ngetoke kok merowoki ngono kok Mas aku apa semongko. Nggonku kenek ki anu dek semangka apa melon. Nganu do panen melon, Mbah. Ora ya tuku nggon warung. Apa sing melon nganyar ki aja. Ngene wis kilo melon. Ayo sarapan sik. Engko nek digawakna salakne sasak. Ngesakno Kangno kae ra melok mangan. Ndek ingi Pak Amin ngene lho. Sakno. Salam. Lah, apane wong nganu ae? Takon genten nggawa roti lho Pak sesuk. Seneng eno ngene. Piye lho anak buah gak yo Lho lah iya ndak roti dipalekno dhewe Pak aku. Rene lho. Rene yo iso kok. Kono ae lho jumbo kene iki. Sarapan. Aku nggawa sak biasa ora kowe kok wali. Oh sepedam kene ning njaba kok gak menyang apa? Walah lek bojoku kena beling, kena kuwi no keong no era ora ngetokno blas. Ning ndi? Ning mbah dhewe ya. Nggih. Lha weh ngono kena anu mboten bisa. Lah nganu Mbak, kan nyempret entuk patang tangki sampean. Terus nganu wis kadung patang jam ki wis gak oleh dijahit. Pak doktere wis karo ngono wis terat. Lha kowe mang kowe ndek sore rono mantuk wis kena. Sing wis wong esuk ngene iki yo nyemprot tapi patang tangki lho. Kok gak kena iki cek dienggo lanjut cek nyemprot ae. Kabar. Terus teko omah iki jerene rasane iki. Kabar. Niki lali Mbah, ndek tak gawakno. Aku ngerti pris ae kok sing nganune lali aku ngono. Aku ape masak iwak Iki oto-oto ndek ini petis satara. bayem sampean sambel buskom
Nggih, mungkin. Sarapan, guys, sarapan, guys. Sarapan, guys, bokonge ning kono ya madhep. Raine madhep kono, masih bokonge madhep kono, Sara. Yo raine madhep kono, yo kamerane ning kono. Film iki wis enek bayi Mbah, yo nggih video nganu iki lho, Mbak. Minum iki. Anu tuh Mbah. Masak siapa? Tapi ngekop lho. Jogro apa gak menyang pret? Oh, tak kon ngarit. Lah sarapan lho. Sing walah sarapan kok ngono piye, Mbak? Ya Allah, Mbak. Anu pada ngangkat gas. Walah lah nang kok sak mon jaluk kon dalan. Aku ki mangan njaluk kon dalan kok kon ndi ya? Wilatnya kalangan. Mas. Sarapan apa? Mbak, sarapan niki lho. Mlakune uji-uji. Iki pun gak sarapan lho. Kok nek anu jerene ora ditawani, nek ditawani klengsang, klengseng. Sarapan kok lho. Senengane jenengan mangan. Maido sampean iki. Apa nih? Mboten kulino ora. Iki lho kok telung mene iku patang mene iki. Mboten kulino, gede mlawet. Dulit, wis njajal isuk memprok sego ngono ya. Biasane ya ora tau sarapan. Mang ora petis. Enak ade. Oke, sarapan walah lawoe tiang menyala, telur, bihun, pelas jagung, sambel embus walah. Menyala. Ayo Pak Gun, arek mau mandori wong sarapan rono rene. Aku nyawang wong. Lah kono bar sarapan kok mah. Cuma nyawang teh. Oke yuk. Bar sarapan kok mah cuma nyawang tok. Dan diseger lho. Lah anu kami nang. Takon ngarit. Wong landing tak duwe bakat. Mungkin cuma tinggi. Bombok iki. Bareng ngarit tok. Untuk sak sakang. Memang bareng arek. Wah, sarapan kok mah. Kan gulung kok Mbak. Iya. Sapi aten yo. Lah yo. Lah ora ndek pakan blas iki Joko ngarit le aku ngono. Iso menang nek jane ra isih yo. Tak apa aku. Kok tak prei yo. Tak pernah ngarit kelas. Teng mriko. Lah nek saya menang kan saya wis tak. Kesel. Dek iki sambate ndek iki kesel. Alah kok anyaran iki ben lebon ning bubuse aku ngono. Kegambar. Ngomong peraya dek Mbak. Hah? Ngomong kowe peraya dek. Lah ya kesel reh. Sarapan. Sarapan. Sarapan nek. Aku sarapan kok omah yo. Menyala Guys. Ayo Pak Yon, gak sarapan? Lawuh walah marik-marik oleh. Seger iki. Yo sampean nganu weh Lek, sampean sing nggawa tombo, nggawa banyu kuwi. Wes alhamdulillah guys, kene wis rampung. Cuma iki sing ditanduri, iki pindah lokasi. Pindah sing lurus rono kae. Takon jar tebu ngono kowe mangkon. Ayo yang gimana nggo portale? Iya. Kalau awar degun, lho kono ndang di santol Ayo pindah-pindah kaya wong goyongan apa kemah ning ndi iki. Iki ndekne sedina karo sekesuk iki. Wis rampung alhamdulillah. Mulai kok kono kae guys. Pak Ali kok ape munggah gunung ya ya. Ayo Mbak Naomi. Sampean goncak lepan Pak. murah. Kotor mlaku aku. Bisa titik. Nggo mlakune
Rotok lumayan jauh mlebune Bayuh. Duh, Mbak Mi, pacul. Iki pacul sapa iki? Pacul sapa? Aku punya apa? Niki montore dilusukno njero tebu ngene enak. Iya. Wis sing dhuwur kono dengan Lah iya cek munggah mendhuwur ana rek. pinu ki dalanane sing kono. Iya lah nek sing blotong kene iki mang ya nek udan gak iso, Mbak. Sepiro nek gak udan lah nek udan. Lah ndek sore ndek iki kan rapate nganu ya sore gluduk kae no, Mbah. Malah gugupi wong gluduke. Munggah, guys. Cek aduh. Cek aduh ya, Mbah. Ya nggih iki ya. Lah iya. Ya alah edak, Mbah. Pun ketinggal dulu. Edak alhamdulillah. Cara mlaku ya ora adoh-adoh. Walah ya ketel neh padha ae. Digi kok. Walah nek ceprutan, Mbak. Tapi disemprot porong. Pretan no. Pun sempretan. Walah itu semprot to. Masale iki lho malah genah ning kulon Padang. Iki lho plotokan iki harus sik ning kene jero. Jero to? Iya, Padang. Padang kuwi lho mesti pesaki. Engko nek mam jero yo ning kene le, apa ning serwet kae ya kono? Sambut ae. Iya dalane blotong. Arek rono digane dicek kae lho kaya kono. Ndi le? Lah ya ora kono ae ya. Ayo Mas, dikak serwet kono. Ya jare. Mbah, kono sik. Kok kene sik. Eh, Kene jalure karo kono. Apa ngene ae kok kono sik piye? Engko bare rene. Lah iki lho lariane nurut kok kene. Walah yo ning kalau ning. Walah kalau enek pakan wedhus. Walah ngerti. Kuwi lho apa iya? Lah cek Iki cek wombo iki banget ketele ya anune cek gede-gede. Marem lah iki. Marem. Lah kok cek gede-gede ngono lho, anune apa? Wit-witane ku lho, ngantek geden. Masih luas, guys, iki lahane. Awet iki kok sampai pirang-pirang dino. Alhamdulillah ya. Cek entuk job ae. Walah ketel loh, Mas. Semute agi. Centelno dhuwur ae. Tapi nek awan nek gak dikosek-isek iki kok yo gak resik oh. Kok dikosek-isek ini ya. Walah ngisore kok ngono ketele. Tel. Enak awan hiup engko. Antarem gak mbok gorene, Lek. Kene iki mesti. Biasane kuwi buat yang mergo dhek nganu, Pak. Dedeknya, Lek. Ada payo. Mana
lah ndi para Anu ya nek kadang ya pokoke diseni. Gila ya melok katote. Sandale bapak ora nek bakul kerupuk. Goleki ditutuk nganggo muk. Jane mantuk. Suwenane malah mantuk iki. Mak Neng, gedang kutuk. Tirah mantuk. Iya. Aku tak eling ae. Ya, awake dhewe bar tampil ora eling. Preng gedang kluthuk. Preng gedang kluthuk. Tirahe mantuk-mantuk. Karo piring mantuk-mantuk. Iki lah. Iki aku yo ngene yo mantuk-mantuk. Ayo. Mantuk setengah ora mantuk-mantuk. Lah iyalah, mun jogelan Pak Ali. Ani lho. Iki wis dadi iki cara menawa. Oh, koyo dene. Lah iya nek Kak. Tak tekok-tekok. Lah iya. Dirubah nek kok dinggan-dinggan mau ya balene lah gak roh nggone awak ngono mangane ono ndelok kono Loh, HP-ne kejungkel. piye kuwi Aduh, HP-ne gemplang. Mbak se anu wis sore Pon. Mbak Watu. HP-ne goblok, guys. Angene jan beres ora umum. ya penak rek ya Apa? Ayam. Apa rek penak? Lah kuda lumping ra katokane ya medeni wong. Aduh. Parah. Walah keloke ya Allah Gusti. Rek. Wah, malah. Ayo. Teko kene pokoke mulane kon ngaleh kira wedine nek digiat-giat ngono lho. Ya yo, untuk leh aja. Engko tangane jenenge kene iki lho digias-giat lho. Gaspol. Rempol kan bahaya. Reme blong ya, Lek. Oke. Rempol. Oh, apa sing ready banyu ngombe kuwi, Lek. Sing ready banyu ngombe. Jum, aja ning kono, Jum.
mboten dingok ngok kok patek ngono iki. Nyata iki padha. Dek mangan ngok. Nah, pokoknya gede ya. Ketua paling bakal kebanyu. Kok